Ya, mau bos. Gamelane sapa kok penake? Gaslek to. Dilanjut, Nduk Anjel yo. Doman go goyang kanan goyang kiri asik asik saya suwe angleledo duh wong manis sigarane jiwa esemu anglam-lami bebasan kagawa ngimpi saben manci tansah katon apa besok bakale kelakon gandeng reruntungan tumo cuma jeng bebrayan mengelok kahanan wong tua ora dangan jalarane amarga drajate wes ngupus jroning rasaku arep piye kudu tak lilakne mung siji walengku sing katresnan kanggo kowe.
Sugeng rawuh Bu Titik Erawati.